kelihat ku pokai biar tak kolera cimit-cimitan ngecaka kebak tulisan warna abang tondok isek perawan. Besok ora bakal lali aku bakal kabar cerita tengah waktu nanti kakak terima. Hae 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 ngono lho ya hae hae nggih. Isen nih wana cedok wang ayun rati isen nih. Moga cedetan sajrone ngati katan lontor soyo merahati sedang-sedang aku kowe dati karwo mergoleran neng kubok asmoro. Sari Pondok Asri besok ora bakal aku bakal kebak cerita tanah wangi aku kakak terino cedetan sajrone ngati dan tanggung